apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa bereaksi? Buat pemilik bicarane ngene iki. Ngelangsir tes iki wis amono. Jare permesa, iki kon njaluk surat lurah. Waktu didaftarno kono antri. Baturnya kene sing ngono apa ngono di desa. Ora penak kalau kancane wis dumedhok ning klub. Digen. Aku tak balik neh. Ya wis aku melak. Emang ribet wong iki karek saya diktok isi dilah ngono disentuk. Kok terus sedotane ngayon nek wis kalong iki ang. Ngono. Melak. Saya. Ayo. Untuk ngono. Wis iki mantore, guys. Nah, kok nek kumisku rontok gak sisa terus piye celana nasibe terus piye tapi panas itu untuk kerja nih wis asal ala tak pedo karo ngerjani ora pedo piye duite gak ngerjani aku esuk-esuk sarapan panas sekarang yang sabar sabar Nyanyi goget, Pak. Itu iki goget, Pak. Ya, ya, nyanyi. Lagi pola anak nyanyi. Orang tujuan itu. Ya, tujuan itu. Penari pasar. Oh, paling ya, tinggal iseng ya. Pak Jabrik ini, Bu. Mat-matan, mayang. Ayo, jalan. Nanti cekal polisi. Saya kira nek wong kulaan niku. Aja disedoti lek bahaya, gak bahaya ta? Bahaya opo kok bahaya kok angger ae, guys. Seperti kene geni. Pom bensin nyedot. Jendi bae wae ono niku. Piye? Kuwi cang iki. Sedot ya, abeng-abeng ngono. Tuku sing alat apa nggir sing nggo nyedot ngene jajal dudono. Gak popo, Pak. Kok jenenge pejuang duwe anak cilik kok mau mergawe. Ya aja ngantek ngono ae, Pak. Lah ngantek dipekek ngono iki. Lah kene ya aku jajal kowe sing nyedot. Iya. Kok cangkeman. Nyedotnya ngantek ngono, kayak ngisor apa? Allahu Akbar kurang dawa, guys, masya Allah. Ya, Ben, tuh aku tak delok dhisik kok. Ini keduhuran sah. Nganune kurang. Keduhuran. Ya ora iso le, guys. Gak bahaya tah. Tak gogot ini tak ngantek ngono, guys. Ngantek separuh, guys, ngono iki kudune iki. Kuwi nek serange dawa, kuwi gak ngantek teko cangkem. Aku ndek kae rohku serimu kok nyedot ngono kuwi iki. Iki abek iki urung tau kan ya anu ta. Perjuangan tetep kudu bengoren sih. Kudu delem rekoso. Rekosone bengoren iki cocote. Mobil ki lho Pak, mobil sak mobil. Solar. Dintek indisi Pak. Solar dintek indisi, dintek itu isi luar mesin mobil mesin apa ya? Solar mesin bensin. Gak iso. Di blidu iya Pak, ngisori kayak iya anu Pak. Anu. Bukan pun ngisori ini. Sar tangkim kayak hidrogen kok. Iya. Musar bor atau musar nayang. Iki kudu ngakali Pak iki. Mobile kudu digawekno anu tangki. Apa? Iki piro njeboli mobil tangki. Ora njeboli carane. Ya kita harus banyak mengakali pom bensin iki. Ben iso ndune metro mini ngono. Metro
pemini jare kon laporan karo mandore Pak, aku kondo mau. Tapi yo yo ngene lek yo ngangkut iki meningune jarine wonge. Wah, lah Pak iki jare permesa iki kok laporan lurah. Iku dicatat 30 liter satu hari. Jare engko ngantri rono parake ngono. Ngantri rono 30 liter kok anu mak ana apa iso tanggale senek. Hari ini tanggal iki sepetro tetok ya. Oh, lah aku yo ndelok le tata carane kok aku yo jare permesa. Yo tak iki pengen tau yo jare-jare. Wong aku ngene mah ya takok-takok jare-jare ora ketemu aku takok sing wis ngalami sing ngene iki salahne iki nyedot iki. Bondo? Oh aku kurang nyolong ae kok bondo. Wong semergawe kowe wis bondo ndara kowe leh kok. Heeh. Loh Pak, Pak polisi kok bondo iki lho dadi pom bensin. Oh meledak iki piye? Meledak iki nek enek geni sekitare ya Pak ya. Nek ora enek geni masa meledak ya Pak? Iya. Kok karo metoncor. Enggak anu apa gogot nek meledak ya dihajar ae. Iki nyanyi gogot Pak ya. Saingan-saingan sehat iki jenenge. Jenenge saingan sehat. Saingan sehat. Kuwi mergawe kene ya mergawe. Heeh. Ora apa sak berpikiran berprasangka buruk. Ya boleh. Engko Lina piring tak kerahno untuk akeh cah. Jelas. Wah, liter iki 10 dinar karo nek entek kok. Tapi ki Mang, piye? Enek bangkrak nang ngarep. Nang pas rono mati lampu. Enek bocah kenten bensin, dotok-dotok. Pasane ngono sebab. Enek boleh ya? Jadi tebas bensin tuh. Entek ini bensin ini aku pasar merah kan buka harus takkan laku mas. Namun terakhir tuntun salah orang ngomong cedak hancur tempat ini. Ya kira buka guys. Aku punya alasan tuh entah. Wis pak, gara-gara mau sedeng kok. Pakin dulu tak gawane ya, tak langsung rona ya. Wis pakai kok yo, gak sah ya? Wis guys, wis. Oke guys, ya aku tak jipuk. Tiada ya po yo, tas. Alat. Lo gian. Kendulnya kita dipecah. Punten le, ya aku duwe karet. Aku tuh tak kopo. Wis. Karo umbah-umbah. 7 orang yo. Kita berangkat bekerja tak jemu-jemu. Ngantarin Mbak Indah nih. Wis. Gini deh. Suaminya. Wis, pokoknya. Ini ki guys. Wis tanduk iki ki jek nonton. Kuwi wis mapan, konsisten jam kerja, jam piro karo marah. Mari sing nang omah piring kan yo. Apa jenenge? Mbak Leni kan. Oh. Apa jenenge? Mudi wangi-wangi Mbak Leni kerja di rumah kan. Rontok enteng budal jam piro ngonten. Yo konten ini iki. Konten apa? Konten apa ya? Ini kayak panas pati. Ya Allah dek, malah tak apa kelunggir kru tak sampun kok malah nyemamang, masya Allah. Ya Allah guys, ini ki mau ya mau anu guys rauk tak terus gak apa-apa sayu kok sayu wis juas ini kok lidah buaya wis berat kendulih mau kendulih kok wes sak mono wes jaten-jaten tok kok ngerti. Sak mono wes pegel lore tek langsung. Wes tah laris pom mini. Terus pom bensin. Gun iki nek pom bensin gune kurang ombo yo ngger yo. Pom bensin iki biasane yo sekitar koyo 500 juta deres untuk dadi pom bensin ya guys. Ya sampean kok mesti dadi dhuwit sakmono akeh. Ben iso ngedekno pom bensin. Ono longgar kok berandai-andai. Tata-tata. Wis berangkat ya. Apa ora kaisek turu. Gua kono tak toto-toto, tak tinggal sedelok resik-resik mbah-mbah.
Ben aku kok jadi tunggu nih. Rumahnya Mbak Lina. Aku yang ngajari anakku. Mengajarkan anakku supaya pinter. Coba nek bar mulai. Maksudnya bar mulai apa sih? Sekolah dan wiroso tanggung jawab. Mak yuk duduk sidik-sidik. Assalamualaikum. Ben sok ben latihan ya. Nek dilatih sok ben ngene kan. Oh, aku makku kae dodol ngene yo. Dodol ngene kok. Ben duwe anu, sampe nek omah-omah ki nek wong-wonge ora ro nggir. Nek bejone awak dirabi wong penak uripe ora kangelan. Ora popo nek wong dirabi wong sederhana ibaratnya gue mangan cukup baik kan beli duit saya dek kan itu dodolnya ini sambal aku kok mbok belenggu kayak di penjara orang lain metu orangnya ngomong ini aku gak bisa ngomong-ngomong omongan yang ada buktinya yang di semangat siapa buktinya mulai kewaan ya aku yang semangat ya aku kita rungok no permesa tapi kowe nek ora tak gembleng ngene ya tetep yo sambat ae lah. Sambat ae ya samu. Cul dek bengi mulo. Wis ndero, aku tak ndero pisan pindho-pindho kok susah terbiasa. Botol iki titis ya. Iya, botol yo. Mau golek pom bensin nek wis. Tuku selang dhisik e Pak, aja ndek Pak. Kok ketoke kok bahaya ta? Oh dianu rapat. Dipecahno rapat, cok. Es. Nek tak gowo. Semangatnya luar biasa, guys. Ranto ditinggalkan karo gremeng tapi ora apa-apa. Tapi tetap anama Aminah tetap dilaksanakan. Ora yo gremeng leh. Karena masih anak-anak kita masih kecil. Ki ngajari anake supaya ini pinter berbisnis. Dulu gagal, muka-muka anakku iso sukses ngono lho. Wo, sundel bolong. Muka-muka anake dhewe iki iso sukses ngono lho, Pak. Ana wong tuwa awake dhewe jek enom, awake dhewe lemot yo diguyu anak bathek. Wo kowe ngono kok, kowe ngono. Isine iki mbok nutoi wong tuwa tok. Jadi orang enak sing, orang enak sing diajar no anak irene. Sing diajar no apa? Yes. Engkau nengkene ae, aku tak merge omah. Kau bar aku merge omah. Tak masak, tak apa, umbah-umbah. Kok kowe gentenan nang omah turu mangan. Ngono sih nek regane ndak mosok bingung kaya ayah. Aku wegah ku ki anu ku lho, trok-trok loap-laop ngono nggih. Yo karo sok ben kan yo berlahan-lahan kan engko de wifi, iso ndelok wifi. Apa kuwi? Wes motor karek stop. Iya, mantung tak entei, tetep tak apa tak kolak karak. Wis ta engko enek bakul pitik ya tak cekel pitik nang kene lek nggowo apa pitik piro? Langsung angkat. Terus aku apa iso? Jane nek omah ratan iki yo nayo, Pak.
engke nek wong gowo ketebang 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 nggowo apa beras gorene. Nek kae ya Pak, belum laku. Saiki ki AS angel ya. Aku saiki yo wis Pak, kok tak tukokno pom mini, pom bensin kowe karekan. Iki yo berjuang dhisik ngono lho Pak, dari nol dulu. Kok wis sak penak dhewe, lek japlek keselen ngesakno, mlakune gentoyor-gentor. Kok ngesakno ndang kei dhuwit kok nek ngesakno nggowo umplung kei dhuwit kok anake cek cilik ngesakno ora neng, ora neng sing ngesakno apa? Oh, kae Mamat Musa madi alami kae sugih kae mawa. Macul yo sawae ombo yo Pak. Pak Japlek iki termasuk orang-orang yang makmur yang dimuliakan oleh anak nek niki. Cuma bojone ae sing digembleng ben ben apa jenenge? Ben ora anu. Pemalas. Cara penyedotan lagi. Engko lagi noto-noto rokok. Wong lagi noto-noto rokok, Pak. Merasa bocorong. Bocorong. Urung tak perapat itu. Sak botol misan ya. Oke, dipaksa. Iya, dilari si Mbak Ika, guys. Minyak. Jane menak ku lho Pak botole. Oh. Ya dipresne Pak. Nah. Pak ngono ki piro jajal iki mau? Pirang iki mau? 12. Acarane piro? 10.000. Berarti kene didol 12.000 ngono. Rola saya uge, sedikit tidur rola saya. Oh jangan ngono toh Pak kresek kele. Pom bensin ini. Pak Sepe semangat ya. Yes. Tapi ya seneng kok ya. Eh bensin ya. Bakul bensin. Iki nyawi sih. Nyawi sih nek apa jenenge bensine entek ngono lho. Iso jipuk dhewe lho, ora ngono lho kok. Warung ecek-ecek iki yo ngene iki lho, guys. Apa mbok go apa? Nggo nyorongi lengo ketik jaring kok tuku ae, Pak. Kan loro. Masuk loro. Lah nanti lah sisi tok. Aku juga roh kok. Bisa buan ini barbi. Tonggone dulure sak kodho ngasem. Kon ukone ya. Ora ku kene misalan tang ra oleh. Pak, Pak. Aneh. Guyon ger. Sak ngono. Suwen. Astagfirullah. La. Oh. Kok ngono? Ya bener ngono kok Pak sedot. Si sedot tok. Pingoran. Kene ki tak sedot tak soke kuwi gak iso kuwi. Nah, aku ki omong tok ae. Carane aja ngono nek iso. Mobil-mobil bahaya. Motor tapi. Iya nih bensin. Itu diangkat toh? Iya. Itu mau diangkat kok sendiri kini besok. Tak pakai. Nih.
dipasang yuk. Ini kan anak angin nih. Yuk, oh. Kudune tuku apa jenenge? Gatel. Aja sote ngopak gatel. Ya, sudah gue mangap ke sana. Mangap ya, Nek. Kayak gini orang loro. Lo coba nak jepa mak ya gue karena gue anu lah, ustaz sabar. Omer gini kok cilik bisa orang aku. Hop. Langsung gede iki jenenge wong kaya ngono lho. Iki wong otake wis pintar. Wong otake ecek-ecek kok. Njaluk langsung. Cekan-cekan sing. Ini kalem. Lah terus botol apa tutup kayu kok malah. Tak ndi? Ndi botol sak. Botol ini digurim, buat terak pecah. Angkat Pak Jable. Kerja li. Tapi kyo seneng no lo Pak. Nenek-nenek wong tuku. Nyedot kaki ada tean. Teko hotel arah itu macet, tak guling. Tak guling, ibu betul kok. Macam sih nak petualang kok guling, iya. Kok tak guling, starter nak pak, muak. Iya, terus teko balik di sobat rombong ni, mati nih. Petualang goang, kanca kocek. Mana bu, muaduk, muaduk baru tak starter, tak guling nih, starter nih, muak tak lepas ber pom bensin, kapok, kapan ni rek. Pom bakul bensin, nak entah bensin. Orang sah kaya ada to, maksud tinggi. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Kuwi ndek esuk balik modale pira? 39. 39 terus tambah pira? Tambah keduamu. Pira? 34. 39 mbek 34, 72 terus 72 aku pira? Pira? Karo kok. Wes nduwi. Emang ya 72. 72 aku 39, 72 ambek 39, 39. 72 karo 112.000. Kayak ditung. Iki nek rolas ping 8 pira? Jiro lu pat mo 6 pitu wolu. 60 cek rong liter. Iki masa rong liter? 40 ambek 40 ambek ro 4 likur. Kok padha ae? Tapi kowe wis iso tuku sak. Kowe tuku neh nak. Pek. Dedene neh iki. 39. 39 pindho berarti 39 pindho ya 78 to, Pak. 78 wah berarti aki, Pak, kowe. Walah. Edun tok. Lah piye 2000 ping 1000 80 dik. Nah sing 2000 ping 16 dik 66 berarti wakih iki. Walah semangat iki. Lah iki jentuk sak jerigen alah. Wis ngetekno pom bensin, gas. Kerja dulu. Yo.
ini bagus ya. Jos. Dia tenang. Pak Jabrek ngeri. Yo ngene iki ndek aku ndek kae pengene ngene ya Pak ya. Ndek iki anak wong tuwa kae pengene ngene nggir. Pinggiran toko jin Pak. Nah, berhubung ora oleh dodol, ya wis tak doli kayune, guys. Saiki malah iso tuku. Iso dodolan. Seneng ya? Ini dua yang bayar. Seneng ya bayar. Dua yang bayar. Iya. Lakok no duit saya itu ya. Eh, saya kena rokok. Waktu kita tidak pada kosong lagi nanti. Walah. Alay sombong, guys. Ketupros. Wes ada rokoknya saya. Metu kono lho Pak. Lah aku nak wis kok iso hubungan lho apa? Ki mau ya sana untuk kulengo gepek. Arek juga duwe jenenge. Tunggah nang dhisik to Pak? Tunggah nang dhisik Pak. Lah kok nek gak gelem nyotek syuting ya tak totone dhewe. Alah, alah la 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 la. Awake. Allah. Edun. Rokok sing enek Pampers sik lho, Pak. Nek iki kena tale mbok kek dijanotane. Kowe sing gawa. Mosok aku kira andel yo. Lalinan itu lho nanotane kuwi engko tak tutatane. Wes. Paling badhe pira? Paling rokoke badhe pira, Pak? 2000. Paling ya 2000, 1000 ku ya, Pak ya. Kok kakene Pak 2000, 1000, Pak? Walah. Rokoknya sitok-sitok ngono lho. Suwen. Lah, rak yo ngono. Suwen tuku sak gros sak gros nek di duwe. Iki nyawi si Pak Jablek aja udut to, Pak. Aja telu-telu, Pak. Nggo ngiseni Rugi seni dunia ki yo. Lha apa? Serum iki. Lha kok njaluk ora lah. Jarum merane nek tulisane jarum kok. Jarum 76. Iki warnane kok nomor aja itu. 1 2 3 4 5 6. Iki padha le. Oke. Iki padha. Kok akeh meneh tuku iki? Ini nonton gak iso aku tak tatane penuh nontonnya cuci baling jengkeng raka karuan para guys. Jadi dudu rokok jari haram Pak. Iyo Pak, jari ini permesa. Koreknya dilebokno to, koreknya. Nah. Toto. Tekno, guys. Wah. Tambahan rokok lagi. Sedun. Gak apa-apa kok, masalahku ini gampang. Review.
Kukune 2200 didol piro? Heh. Terus lawe. Oh 2200 kok didol lawe. Ndak tukani biar. Astagfirullah. Ndak kemulan. 2800 didol lawe. 30 piro? Lawe. Dol 30 mau tak dik 800. Mak. 30. Ya Allah, 30.000. Berarti kok 800. Lah mau berarti 200 singkir. Moh. Ten. Selawe 800 dibagi 3. 8.600 didol piro? 10.000 ya. Masa untuk 400 rokok? Kaya tukune sithik wis 10.000. Tak nem ya wis. Tak tukune yo. Masak 1.400 dik 1.400 ya lumrah yo nggir yo rokok. Masak didol 8.600 didol 400 kaya agen men. Samsu 10.000 wis. Kan nggih mana to wis. Yo 10.000 badine yo kuwi. Mbak Nani kowe gak mbok tukoni aku. Samsu. Kue rasa hanu kue, seket loro ditambah seket loro, iya seket loro rong atau seket tak butuh organik ke lo, jablek. Tukune kokono ki malah regane mati dono ya. Apik ya. Gak kopior kowe. Mana 10 dolar. Saya mau seket dibagi 3 gak yo lucu kowe. Kayak ngono ku lho, Mbak, plat cilik. Yo mesti lo tak tulisane. Kono 17.5. Dol piro? 19 ya. 19 ya. 20 lho. Aku 20 lho. Iki Samsu lho, Pak. Samsu 3 lho. Samsu sing paling larang Surya atau Jarum Super. Ya tak itu mone. 52, 250 dibagi 3. Lho, temoke 17.5 didol piro? Nane ya. Heeh, Mbak Nani. Wis 19 ngono ya. Kerjane Mbak Nani kok ben ditulis cek ne. Ger. Iki piro iki celana? Kilo Pak ditulisi, Pak, wis tulisi sing kene minyak tawon 16.000. Wis enek tulisane. Minyak Fortune 18.5. Barangnya tak siap on. Ya wes ayo Rono, gue tap nem. Alas saya, ger. Kongkong ngetok no. Mengingis. Ngarepane tulisannya warung untung lek damis. Lek. Keluntung, yes. Ya, pental, bakul pental. Ya, mas kono kira tunggu di nomor. Sempenting seger waras ya Pak ya. Nyambut topoe nek sempenting seger waras. Walaupun dia gremeng ae tapi yo. Tetap usaha. Yo wes tunggu tinunga muka-muka panjang umur seger waras. Dono senggalane sudah orang segini dono play ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes kena mulai dah mulai. Apa sing anunan kok dah genten. Kau nggak badek kowang-kowang mikir rumah. Ya, nek aku. Mikir rumah aku mikir bila hari. Panas tapi. Oh. Kali ini pulang kampung. Yo wes karek kowe. Kali ini pulang kampung. Jadi neng konon kampung di anu tipok macul deh neng. Jangan ngerti lo. Iya, wes.